mau wis diajari. Siap, gerak bokan. Oke, Pak. Kowe ngegati aku tok. Lencang kanan, gerak. Tegak, gerak. Balik kiri, gerak. Ah. Loh. Balik kiri. Ah, aku kene madhepe rene aku mbok digandelek. Ah. Cek. Siap, gerak. Umumnya balik kiri yo ngene. Apa ini balik kiri sirahe keri, ngono. Aku kene madhep rene kuwi digandelek. Siap, gerak bogan. Pak. Balik kiri sak ndase. Balik kiri sak ndase. Ya angel banget tok. Balik kiri. Oke. Siap, gerak. Balik kanan, dibalik, balik kanan. Anu dibalik. Anu. Balik kanan, gerak. Lah iku lho. Alah lho. Ah, bukan ya ampun. Tak pateni tenan iki. Balik kanan iki. Blek ngene mah kosong balik kanan 12. 90 derajat ojo 180. Aku seneng kok 180. Balik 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 balik. Po. Balik niku. Siap gerak. Tanggemu. Tanggemu dhewe. Siap gerak bokang. Ke. Balik setengah kiri. Apa ini balik setengah? Balik setengah kiri gerak. Bokang ya ampun bokang. Ya setengah. Ono kiri. Eh? Ono kiri. Lah. Oh, se. Se. Wah. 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 Aku se tak ora sopan blas kowe. Aku tak golek wedang. Eh, bawa. Lah yo aku tak golek wedang. Anu, bawa. Ora butuh. Tujuan anu dahar. Ora wis warek. Menapa anu anget pun pateni langsung e mawon. Susu kopi. Kue mau ngomong apa? Nun, bukan. Lagi. Dute bukangmu biar munimu. Kang, burimu anak kiri. Yang ngono berarti kue arep ngirek-ngirek aku. Kamongko aku ki bendaramu. Kose. Maksudnya kulo. Kulo medeni bukang. Medeni bukang biye. Karo pe. Karo bendoro kok sengelelekan. Aku lah wis kondo to gojek kena ning empan papan. Nah. Mbok iya kowe nek gojek karo sepadan koyo ngene ndak masalah. Ha nek karo koyo ngene-ngene iki dosa gedhe no kowe. Iso rumang samu iso. Lah iki opo iki? Rumah sana kok terus kelelekan. Oh, sabrono kowe. Sik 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 sik. Aku tulung ngono. Seneng kowe gak aku. Eh, Mas. Hei, mon, aja dah sok kono. Kok iso ngawur e. Kena urung. Eh, wong wis dikok ngono kok. Wis kene? Wis. Ora kroso. Ora apa-apa. Mas aku anggere nek. Saking ngendi menapa takonmu iki piye? Aduh, aja ngeplak ngene panas tenan ya kowe iki. Ah ngene lho. Balen ana coba. Ngeplak ngene kok. Jenengan iki kok saking pundi menapa? Heh. Kleru. Tembungmu. Sing bener kuwi panjenengan miko badhe tindak pundi? Aku ora nang ndi-ndi. Kleru terus ta. Iki blurat. Kowe iki kok ora tatanan. Punten. Niki wae nembe pripun? Sapa jenenge? Mamon. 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 Suwe ra ngetok. Lha lha. Nggih. Bareng pisan ngetok kok terus nganggo koyok iki rumah saku. Koyok pripun to? Lah kuwi koyok. Lho lho lho. Niku sanes koyok, Dara. Lah kuwi kaya koyok. Niku aksesoris perbeda pros, Bro. Ora. Boten. Kuwi kulino dol-dolan. Niki ciri khas tanah kelahiran kula. Nggih, mending kowe ketok gedhi ladake beras we ditempelke. Kuwi kegedhen. Kuwi aja kaya ngono to. Ya iki pantas kok iso. Aku anggere lakon linggo iki ngene anyel biang. Nek kira-kira kurang banter nganggo iki apa piye? Nggih, monggo pun. Alah, kanggo ku yo ben kae suarane apa? Anu sak menika panjenengan badhe tindak pundi? Ora gawean wis padha rampung. Kadhiyen kok panjenengan menika Diruwake to kok. Lah aku omong rung rampung kok kesusu nyauri kok.
Lulu piye to kunci? Ora sajae ki mau apa bar mangan gedang ngono apa piye kok cerewet. Nggih, niki sak iki mangkat terus ajoke ditutup niki lho. Wah wah kae. Ditutup apa men? Kene jane piye? Kuwi jane wit-witan ngono apa piye to? Nggih. Oh, mbak tok kaya ngene. Kuwi jenenge aksesoris. Aksesoris. Aksesoris kuburan ya ngono kuwi. Kurang ajar. Aku mbok padake wit-witan ngono ki. Mboten wedi kula enten taun terus ngentup mboten lho. Piye? Enten taun terus ngentup. Sing ngentup sapa? Awon. Sing ngentup sapa? Mon. Kowe karo kadangku ora sembrono lho, eh. Mboten. Kowe kok karo kadangku sembrono rumahsamu ki. Aduh. Oh, biar kowe. Wapok kowe. Kowe ditok-toke kok saya suwe saya ndodro. Wapok kowe. Kapok kowe. Kuwi biasane aku saiki gentinen, Mon. Lah, wis tak cocok kowe. Wong ajar. Wong senengane clometan. Eh. Aku ra ketok nyawangi. Lho. Ra ketok masa ta? Ra ketok sik, ra ketok nyawang. Oh, berarti picek, Mon. Sik, sik. PC. Ra ketok. Lho. Aduh, ngapa? Apa, Mon? Ngadong duka yang ngadak kan. Kae lho di sono. Aku ra ketok nyawang. Amin, amin. Ra ketok. Amin. Yo. Aduh, apa-apa kok diamin. Bosek to kok iki. Bosono. Sing rasane kok sebelah ora ketok ngono. Mas. Katara kok mau gojek sawetara. Oke. Ayo Pak. Ngopo to kowe, Mat? Heh. Kowe iki ngopo? Ngopo? Sikilku kepindah. Ya lalu jude. Wojo. Ora wis didak dhewe ngene kok. Nggih. Tos pundi? Jar banyol neh, Ra. Pun jam. Ajeng enten dawuh napa? Nggih. Iki aku arep linggar-linggar salira. Oh. Ras pantes pengin mangerteni jembar siute kadipaten Bali. Mboten. Sadene kula tanglet riyen. Ngiras pantes-pantes niku panganan apa, Cok? Eh? Kok diras? Kae lho sing mutiara dibuntel godhong gedang. Oh. Ya dicokot macrot ngono kae. Kuwi iki jenenge plenton. Plenton ki lampu lho. Das Budi. Nang sliramu. Kuwi kendel wayo nang pidaleman. Mungkin disik to Kang Mas Bagus Tantre. Menawi dipun keparengaken kula nderek, Jeh. Kok melu kepiye to? Nggih ngaten, kula boten saged pisah kalih panjenengan. Kosek to. Lungaku ki mau aku ora ngerti ngendi sing bakal tak tuju. Lah mengko nek ning dalan ana apa-apa, ya nek aku bisa ngayomi kowe. Nek nganti ora bisa, sapa sing bakal kapitunan? Mula kowe ning pidaleman bae. Aku ngerti, kowe kira bisa pisah karo aku nanging pisah niki kowe manut karo aku. Ora perkara pe bakal nyuwun apa nanging engko nek nganti ana apa-apa ning dalan. Nggih, dateng diripeh wa. Ngeten le. Iya mawon. Kowe apa aku? Kowe. Ngeten le. Karena dos ngeten. Ngopo? Tindake jeneng ngaten iki. Ngaten iki bagus. Ngaten bagus niku tindak mboten tindak dolan. Terus nang terjok-terjok. Apa bahasa? Ora ngono to. Apa iso bahasane? Ngono ya. Oke. Bowo. Nggih. Kowe nderekke bendaramu oneng kaputren. Nggih. Aja pisan-pisan sapa wae nyedak. Oh, nggih. Ya. Nggih. Mas. Piye? Ora maneh. Sampun rampung, gek ndang bali, aja suwe-suwe. Yo. Mengko aku enggal bali yo. Aja kaya bawang kok kepethu wong wedok ning jaba terus jancuk. Kok kowe apal men to? Oke, apal katon. Bawa diderekke ya. Eh. Pun Kakang bakal budal. Apa? Apa dadakan? Ana diderekke. Moga. Gede. Rono. Yo ana perana. Aku rono. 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 Ayo. Cus. Pancala
nyenengke ya yong ya. Nah ya. Warunge pojok kae lho, Ci. Lah warung Balai Kambang ya ndang nyumun. Bangsa sing gayeng-gayeng kok mulai. Kok eneng bosen lho yong. Ora bosen aku. Gila yong. Kayak aku kelingan pora to yong. Iku lho tari kalau sing ngene-ngene kuwi lho aku jan pengen lho. Kok apa piye ta? Sampean mesti hafal iki. Ndang aku pengen ndang wong loro jogeton nang iki lek. Iso. Oh, my God.
sobek kok. Nggih. Anggonmu gegladen. Boten. Boten apa-apa niki boten ganggu. Apa ta kakak? Jane dan. Guys. Apa yang? Lah niki bagus lah sing siji kaya terpalu. Lah kuwi urung dadi. Eh, iki angus, malah diratake. Sopo jenengmu? Kula. Kula pun Ida Yumaruti. Ida Yumaruti. Nggih. Ida kecik. Aku ratakon. Apa kabar ya? Ida kabari. Sing takon sopo? Neng jora apa-apa, ben ngerti lho ya. Wei, mah. Iyo pateng bedunduk. Oh, ciri kasih Bali yang ngono kuwi, nganggo kembang. Kang. Piye yen kowe nyawang bocah wadon kae? Oh, wadon. Sing di ayu to. Sing loro wis payet. Wis payet tak biacok. Ayu to. Apa kowe? Eh. Kowe ngamut. Kapok ora kowe? Kowe Ida Yumaruti. Nggih, nun sewu lah panjenengan sinten nggih? Ditepungke aku Bagus Tantra. Putra saka Kadipaten Bali. Bagus Tantra? Hmm, putrane Rama Putut Dewago. Aduh. Panjenengan? Aduh. Pangapuntenipun nggih. Wis, wis. Putra. Putrane. Tepungke ning aja karo sing iki. Iya, putra iki. Wes pensiun. Bagus ta. Angger muni tantone nek sing ratap lho. Apa? Kok gowo kapak dobel. Ngawal kok. Kowe iki pengawal ya ngene iki. Banjur kowe putrane. Tindak mriki ajeng iki mau lagi wae aku amengameng nang sak wis aku tekan kene. Aku weruh sesawangan sing endah sulistyaning warni. Wo. Oh, perkara sampean-sampean kuwi lho, Yung. Lah iya. Iki kok selengane kok sembrono. Sesawangan kuwi mau bisa nyengsemake marang atiku. Tegesipun? Ngene. Aku tak bloko karo kowe ya.
Sakwise aku nyawang kowe sing sepisanan, aku tuwuh rasa tresno karo kowe. Apa isih ana panggonane atimu kanggo nampa katresnanku wong ayu? Pangeran Bagus. Blasteran Kalimantan ya. Eh, gilanti sampean kulo yo. Nek pancen ora bisa ditampa ngopo aku ning papan kene aku tak bali kok. Jenengan iki senengane kok ngoten lho. Guys, iki ngopo bali? Kudur makayangan. Dapuk amu ki apa kok kudur makayangan? Den. Kepiye? Nggih, nun sewu sak derengipun nggih. Hmm. Jenengan sampun ngendika ngados ngaten, Jeng? Kok bisa kaya ngono? Lho iya, aku tulus lahir tulus batin. Tulus saged kula gemi. Mawi ngaten kula sagah. Wis sagah. Aduh. Aku nelake gung panuwun dene kowe bisa nampa sih katresnanku. Mula neng kene aku bakal paring sesupe. Paring nopo? Sesupe. Iki minangka tondo katresnanku. Estu? Kuwi tenan. Kula kang nampi. Aduh. Boten. Kula ajrih kula. Kok wedi kepiye? Sik nggih. Kula tak matur. Piye yo? Dewe njuk kula weruh. Mengke nek kula didangu sing diseleni kula. Banjure panjenengan tanggung jawab dan matur kali Rama. Nek seneng mangke panjenengan iso rembugan tuwa padha tuwa garek daud. Lah mula aku lak ya bener ta ya Yung, aku rasa goh nampa. Yen pancen kaya ngono aku bakal matur karo Rama. Bener sampean iki mau ya Yung. Sing mengkono aku bakal kelamar ana ing kepatihan. Oh, sing kelamar. Monggo kersa panjenengan mawi kados ngaten. Aku njaluk pamit. Enggal mawon nggih. Monggo. Enak. Mas, halo. Kang. Ayo. Ning tenan. Percaya tenan yayi nek kaya ngono kuwi ya to. Aja guyang-guyung kowe kuwi.